Selamat pagi pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontane Mbah Yi. Alhamdulillah, Nduk. Waduh, sandal iki leworo nduk nek dienggo. Alhamdulillah, selamat pagi. Bar udan deres ta pemirsa. Ndek sore kae sampai bengi. Awete pol. Awete pol udane. Bunda ke sawah pisan. Sapa yang mbok celok yumur? Yumur pe masak paling. Yumur apa masak? Ngene bucare. Gune makpat pemirsa. Wingine tak goleki wong gak enek. Senengane kan iprek-iprek golek kayu lho pemirsa. Seneng pas wonge liwat, "Mak, sampean ning omah apa ora?" "Iya ning omah." "Ini apa?" "Ape tak iki lho, Mak, untuk sembako saka nggone Mbak Allah aku." "Iya, aku ning omah." Langsung tak jak. Kang Pri, kok lek tiyah nggone Mak Pat. Lek tiyah mbek Mak Pat iki kakak beradik pemirsa. Mak Pat, Mak tiyah sampun nok wingi kok. Ayo, assalamualaikum. Walah Mak Pat wis bar mbah tan. Oh, ku lho. Nggih. Iya. Ki. Oh. Wis bar mbah. Assalamualaikum, Mak. Hati-hati lho tan. Nggih, alhamdulillah. Sampun Mak kok ngerepotke sampeyan malahan. Oh. Nggih, Mak, disukani anu Mak napa? Niki saking tebih kengene Mbak lho, nggih enten roti, enten mie, enten teh, Mak, enten beras, enten gula, lengo. Mumpun Mak kok repot-repot sampean ape ndang mek kayu kok. Mak, niki mpun kawak, Mak. Niki mpun kawak. Sakniki mpun gantos sih, Mak. Iya. Nggih, sakniki dadi Bapak Prabowo kalih Bapak Gibran. Nggih. Oh. Jan peneng ndi kuwi? Iku wedang. Oh, diwedangi barang. Oh, terus panas aku. Oh, dikunci, Mak. Iya. Pemirsa iki lho Mak, delok kayune iki sing butuh-butuh kayu dolok-dolok. Oh, iki iso didol. Walah Mak, nek ape gawe napa-napa Mak, iso Mak digrejekno, disrekerno nggone Kang Bundi. Lah wong duwike niku. Walah, pun. Walah iki lemari. Walah Mak Pati duwe penyimpanan harta karun ning kene. Harta karun apa? Nggih. Enek bayang, dandang. Ya dandang elek. Dandang iki trai tikus. Iki Mak Pati dhewean pemirsa. Gede apa geli cilik gelase? Cilik niki lak ampun. Ndak sedeng kok. Iki ambek ngopi berarti Mak kengko. Siji ya Mak, aku tak mbek wong loro ae Mak. Nggih. Aku berdua saja. Iya ning omah Mang wis ngopi. Oh, digo pulang saja. Iki terima kasih Mak. Mpun Mak, mpun. Mpun kula tak langsung pamit mawon. Suwun ya. Lho kula nggih matur nuwun iki nggo Mak Pat. Gak wis kono apa wae. Ya wis Mak. Iki nek Ebit nek teko kok. Walah matur nuwun nggih Mak. Aku tak langsung pamit jam 7 luwih seprapat. Saiki Mbah. Ebit mergawe ya. Lho gak Mas Nandong Mak. Oh melok Mbah Mentelo. Mbah Mentelo kuwi tan sing bos jagung. No. Anggere nek bose salah sitok kleru nggih. Nggih. Betul. Alah nggih. Difoto Mbah Pat. Lah kadang aku Mak winginane pas liwat mriki, nggone jenengan tutup. Oh berarti Mak Pat mek kayu, iprek-iprek ning alas. Iki terus-terusan gede loro-loro dan ya Allah Mak, kula ra kuat Mak, sampean iso kuat gendrongi kayu dolok sak mene-mene gedene. Ya Allah. Dah sak lonjor pinten Mak? Kae riyen ditumbas bundi gang sekawan atau gang 100. Gang 100 piro Mak? Sak ngeten iki. Sak lonjor.
Iya, Mak. Sak kabeh ngene. Oh, sampeyan iki 500. Jaman kae. Nempel radio. Jaman kae sampeyan iki 500. Sakniki nggih mboten angsal, Mak. Kayu dolok-dolok ngeten iki nek sing lurus, Mak, di circle kena nggo gawe reng, usuk ngoten. Waker yo gak oleh. Walah mboten angsal. Nggih matur nuwun lho, Mak, Pak. Lah nek kula nek malah digawani kopi. Kono ndak tunjuk. Gak nggo Mas Ebi tae leh, Mak. Sik aku tuku sak renteng sampe kok. Ya Diasta suwun. Nggih matur nuwun ya, Mak, rezekine. Nggih pun. Pan entuk rezeki. Entuk rezeki jas. Kopi jas. Ini setengah bulan. Mboten nah koke. Lho, Mak delok iki sik sakmene kae, ijek kae. Tak engkene ndur jambu. Ijek ning kono ndur jambu. Kae kene pawon tak tono pawon ya. Oh, didono pawon, guys. Sik didono pawone Mak Pat. Mak Pat tak dono. Ijek rek simpenan neh, Mak. Lah iki. Dewean ngene iki Mak Pat ning omah. Iki jedinge yo resik. Pam yo, Mak yo. Pam sampean yo. Pam bayar 10.500 1 bulan. Yo mboten roh pokok yo iki yo. Oh, iki jek sakmene Jaman kae. mbokku. Kang Ali lek Kasti iki kayu iki. Hati-hati Mak, aku diku nek ngleret iki Mak, engko sampean pas nggodhog banyu ndang ngleret. Apa kayu? Kayu nek Mak. Taleni kenceng nek ra iso nglorot. Lah kae kanyar kae kidul. Oh, kae sing kono iki sing lagi pek-pekan anyar. Lho. Iki genuk-genuk jeneng kene lho. Wis sehat selalu nggih Mak Pan. Oh, iki pame ning kono lho. Pancurane ning kono. Wis nggih pun Mak, kula tak suwun. Nggih sami-sami. Oh, ayo. Nggih, ayo Tan. Iya. Untuk rezeki kopi. Weh alah ning kene tak goleki ngiyang-ngiyang. Kancane Mbah Pat kuwi. Tak kancane Tia. Gedane Mak Tia. Nggih. Nggih monggo Mak. Suwun nggih. Sami-sami kula nggih. Assalamualaikum Mak. Alhamdulillah. Suwun nggih Mbak Allah jenengan pagi-pagi sampun membuat orang tersenyum bahagia. Langsung aku Mbak Intan dihadiahi iki pemirsa. Ngene iki kok nek pamane ditolak nggih. Oh, dikai mau ngene wis tak tampa. Alhamdulillah jenenge rezeki. Tak ngoceki minyak lho. Duduk. Ngoceki minyak. Ngupas minyak pemirsa. Loh. Muga-muga gak ngayu lho. Alhamdulillah apik kok gak ngayu. Wis pirang-pirang dino. Oh, apik dok Tan, gak ngayu dok. Oh, cek apik pemirsa. Tak sapu nang dok. Nek sing diingi lho dok sing oleh dio. Walah kuwi malah empur tenan pemirsa di kukus ngono ki empuk era mbayen. Nek dalem pripun, Pak? Tugas lem pralon bikin. Lem pralon? Oh nggih, Pak. Lek pukul nggih. Nggone Mbak Diana. Oh nggih, Pak. Masang pralon sik. Ning gone anu sapa jenenge, Nduk? Mbak Oga, ning gone Mbak Nana, Mbak Nana bakal blonjo. Mbak Ayu. Mbak Ayu Mas Tandi, lem pralon. Apa iki lagu Mas Dian? Minta tolong nggih Mas Dian nggih. Lem pralon. Lagi ngapain? Lho, Nduk, makan wis tak oceki to. Bu semangat, jerene mau kembali. Kembali kemana? Kembali ke sini. Ora, melok mak malam maksudnya. Nimbali. Nimbali. Amin lah. Sredek minyak, dikai garam, ya toh. Terus dikukus dah. Terus mame karo klopo. Mantap apa? Senengane itu. Terus dibungkus ikan bedang. Pak Silo di mbok goleki. Nanti. Jangan orang punya Pak Depatu Sintan. Anu tenggene Bunda Dewi. Bunda Dewi kamare bocor. Terus esuk Pak Silo ning gone Bunda Dewi sik. Minggu. Mbok
Senin nang minggu Intan neh. Ambek Mas Dio no ndandekno. Udah api dok. Ambek pemesan. Apik. Pirang menit kuwi? Bu, Intan lah. apa? Coba lagi. Malah kena tanganku no. Makanya mencoba latihan. Latihannya nek latihan. Mau, tapi iki HP-nem cekeli. Ini dok, iki dicekeli ngene dok ya terus ngene lho. Ini HP-nem cekeli. Nek mbok kongon marotno piye? Oh iya. Pintar. Emang gak ketok nek nganu ibu. Ketoki Syuting apa nih? ibu. Mati prono toh. Ibu yo. Kok mbok syuting ibu? Sing mbok syuting menyoke lah. Lah wes ngono wes. Yo ngene, maksudnya menyoke ketokno. Lah memang kok kene ketok yo sing ketok. Ora jajal sik ora jajal. Aku wedi. Ora dijajal sik. Wer. Pelan-pelan lah ngono. Wani. Lah iso nok, Dok. Lah bisa nok. Mantap. Madhep rene lah. Halo, guys. Halo guys. Lah yang ngene, madhep rene. Cis. Ibu lagi ngapain itu guys? Jupuk godhong. Kok ini jupuk godhong kok akeh mbah yo? Nggih, ngono yo rapi lah dong sak menit tok. Tunggu bungkus emang lho, nggih cemilan. Iki ibu ketoke. Tak syuting. Di syuting godhongnya. Ibune gak usah. Gak apa-apa. Selamat pagi pemirsa. Selamat pagi pemirsa lho, ibu jupuk Barudan godhong. kan suasananya cerah. Iya, cerah. Cerah sekali. Gumpungku sih apa mang menyok. Menyok. Digawe mau lho, Duk, tak sredek. Kemben rondo alum. Jupuk napa ora? Wah, saiki tak Langsung cus yo iki ya. urung tok sak menit tek cus ah. Tak dono. Aja mbok pateni sik. Ibu mang ketok lho ya. Iya, Intan yo ketok kok Lho kuwi nang nding gedang kok kena tak nggo thumbnail. Iki lho, ketok enek katase. Tapi iki dalane mbet aja. Ora, gak. Kok wedi menbet ora kok. Ora mbet, guys. Kena tuntut, Dok. Tuntut gedang rojo. Ndang jupuk nek ibu Mah, ya doyan iki nek dimasak digawe apa jenenge? Dioseng enak, dibothok enak, diopo-opo enak iki ya. Tinggu diet ke iso. Walah iso. Wes ayo mantuk sik, Cus. Ya, Cus pemirsa. Ndang menggo sik. Yo. Wes tanganku tak ijik ya, Dok ya. Iki tambahi sedikit garam ya, Dok ya. Garam secukupnya. Wes. Terus kita aduk-aduk. Mulai kok jalan. Ini pemirsa. Yo. Aduk sampai rata. Loh, tak ketokno iki ae. Bu tapi mang ketok iki. Ibu rasa mbok ketokno ya gak apa-apa. Alah ben lebih nganu ya pemirsa tak ngenekno ben lebih merata nggih. Nah, terus kemudian dikukus, Dok. Dikukus ning dhuwur kandang. Ndang kukus. Ki mang mie. Minum pas molak-malik ujug-ujug gasnya langsung mati. Mak pletik, aduh. Keren ganti gas dhisik. Lah wis ning kono semuane. Ya lah semuanya Wis kayak ning kocan. Bendak sik. Sik ya pemirsa. Sing nyanyi sapa, Bang? Apa? Judulnya apa, Bang? Wis judulnya apa? Apik banget. Saiki kok lagumu kok lagu-lagu zaman kaya ta, Dok? Iya, kan. Kahitna. Terus Iya. Sheila on Seven. Iya, Sheila on Seven kuwi aku jaluk Mas Dian. Nek iki kelapane dimasukkan ke dalam kresek ini. Aku kan takok Mas Dian, Mas lagune apa, Mas? Terus aku tetok.
Ben gak cunda man yang bosen aku. Variasi. Wes ditutup cus. Saking nggih sampun mateng, kok wayahe tak bungkusin ning godhong to pemirsa. Sredek minyak, terus tak kei kelapa parut. Nah, iki wes dicicip pas mine masukno, mak glundeng ngono. Iki yo. Kabeh. Kan gak enak banyune. Ora le, ditiriskan kok. Nek ditiriskan ngono kuwi kan ora enak Ini lho carane banyune. dicek kocan ngene wis. Iya. Apa neh? Wes bar. Iki yo. Tandusku yo. Iya, Mbah Jak. Jak sarapan kok udah wis dikirim Bunda. Biasanya Bunda isuk pletuk bareng dia berangkat sekolah nih lho, 5:30 nih, jam 6 wis dikirim. Tumbasne pecel, apa. Iki berarti makan setengah siang iki. Gak usah kayak kecap bebek yang ini ya. Tak tandusku sih aku. Iya, ndang. Mau saiki. Ibu ya tanduke saiprit ibu ya melok. Tak bungkus iki kok. Sredek minyak gurih. Dimaem pakai kelapa parut yang diolah dengan penuh senyum. Iya. Centongnya cilik bro. Lan njaluk sing gedene sak sekro pasir. Nah, wes secukupe ae, Bu ya secukupe wae. Ya nih yo, wis yo. Ya oke, sih. Enggak boleh mama dia. Oke. Yuk sarapan. Yuk, monggo. Kok sarapan iki menjelang nek jam 8:30 ya yuk. Menjelang bodo piye leh ta. Wis menjelang siang lah. Alhamdulillah Intan sarapan iku tangane jek ki mau. Aku pengen iki rencana wis ya. Minta tolong. Wes mi bijak pemirsa. Sarapan Mas Dian. Wong wis sawan ya Mas Dian. Wis pokoknya makan siang lah. Pokoknya nek menurut jenengan 8:30 wis termasuk menjelang makan siang nggih. Iya. Ya piye? Iya ora apa-apa lho. Ndek Pak Silo datang mbok tanya piye? Pak Silo sampun dahar. Pak Silo sampun dahar, Sampun Mbak Intan. Sampun Mbak. Nembok eceran dok bismillahirrahmanirrahim. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rusakana wa fima jabana amin. Ambil janis enak pura Bu. Gak enak ya. Mio enak mbek iki lho enuk do. Ricanem ki lho Mam ya. Tak sipun Enggak saya. emang. Gak. No way. Ya saya Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, terima kasih. Mantap pemirsa. Aku mau ambil tahune tok. Njupuk tahune tok. Pengen rasakno tahune. Enak iki tahune. Lah ngene wis. Mbek waspada. Laler iku terbangan ke sana kemari. Apane repa? Mbah Yu diparani Intan. Mbah Yu ayo dahar. Mah tan aku ambek bar mami. Ya Allah. Terus Rana sik. Rana. Rana. Kok iso Harapan, Dek. Oh, yes. Mie bihun, tidak. Iya, sama dia. Kan ini untuk oleh-oleh saya. Wih, internet, guys. Apa? Jadi ngomongannya, Mbak, besok kan Mbak tanggal 20 nih sarangan. Pokoknya Aku sesok tumbas no.
Udut neh karo seledai air apa? Selada air. Selada air. Iki nduk insyaallah. Ternyata dimasak enak pemirsa. Ya, kono tambah go jagung dingin, Pak. Iki kok dek. Enak. Enak ya. Sego jagung sing digrawol ta. Ayammu maem lho. Mak nduk iwake. Wae aku arep. Digado kaya dingin mbek bawe tinggal Inu, digado sayur. Lah iya kok aku cek mam sego sih. Lah iku nek digado lawah lho. Hah? Kuai. Ayo. Tak sukone wae ya. Emang kuai. Aku. Ayo cek melu cek. Harapan? Germangan kita mbak aku tenan mbak. Tenan. Nek gak germangan aku dari gelem ya. Bergluetak laki ana. Tak Kompot ceritain. ning ndi, Mbak? Kompot ning sawah lho. Maton. Enten melu. Sawah. Maton iki lho mlebu ning jegur sawah iki lho. Dek bengi kesepakatan rapat ning grup wis di-share. Tanggal 20 BPD ngadu ning Sarangan. Bu Yuni nggawa rica-rica. Ambek gorengan. Mbak Nia nggawa nasi ambek mie goreng. Mbak Lis nggawa ndok. Mas Ari nggawa air minum. Terus Pak Yono sentik PLN nggawa buah. Sampai dulu set tuh men, rica-rica biasa ya. Set andalan. Wah, aku Anu apa? dari Bu Nek menawa anu mbak. Pak pun dudul pitik naik mbak pitik. Anu. Pak sapa, Dek? Kuwi lho putrane Enak. Dul. Wah, anu Mas No. Iya kono Heeh. nanggung Dudul pitik nek. Nek sampean Heeh. dudul pitik. Bu enak Bu tahu nih Bu. Iya nek. Jaluk neh. Ambil. Tahu. Ambil dulu Ambil ya. ambil. Ambil tangannya kan gak cepet. Ambil. Enak Tadi? tahu. Iya. Anggotanya kan 7. Boleh membawa keluarga. Engko tambahe piro? Pamane nggo wong siji mbak tambah 50. Nggo wong loro ya 100.000. Ngono. Ngono deh. Oke aku yang ngono. Anu mbak, Numpak jarane. Lepeh Mas Tope. Aku ku nih kono numpak kuda nah. Iya, aku kena ya. Iya. Ibu jak kan? Ibu gawani. Mani. Enggak, aku sendirian, Nana. Ya si ibu jak numpak perahu. Perahu apa iki? Perahu speedboat ku lho sing. Ora wani. Wani. Jeru. Kok numpak motor apa kowe dijegurno apa piye? Jeru, Mbak we. Iku ki ndek iki numpak ngene oh, kan gak nyemplung. Masalah jeru Mbak ku iki. Lah jeru kenapa? Kan kowe di dhuwur banyu. Kita lihat besok ya. Ya ampun pemirsa, demikian guys cerita hari ini. Tunggu tinunggu yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang sembuh. Untuk pasien dari doa semoga yang diberikan omongan yang saleh-saleha. Enak Ibu ya. Tidur. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cut. Terima kasih Bunda Dewi. Berapa menit, Dek? 6 menit Oh, wes. 53. Wes. Wes tak pas nih 7 menit kurang saiki. 3. Ngobrol. Gak wis. Ngobrol piye, Nek? Ya, terus